Eh, kok melut, kok? Kok melut? Kok melut? Eh, melut. Eh, melut, melut. Eh, ulai. Ulai melut. Tak kira mbok cekel mbok bakar ngono. Truk. Wah, iki lulange kemedol. Dinuwun. Ten batang kula iki depare. Petruk, Dun. Singkirno, Dun. Anu, kepareng nek lopeni. Wis. Diopeni piye? Kuwi ratu. Ratu pundi? Ratu Mbok Seruman. Kuwi jenenge Harda Walika, kuwi anake Naga Gombang. Dulur-dulur, mangkene yen Naga Gombang niku biyen nate kepejandara Janaka niku to? Iya. Oh, niki anak Naga Gombang. Iya. Iki karepe munat nyolong laku. Disiki arep nyirnake daramu Janaka timbang mateni luwih mateni. Satriya Kadipateni kula ra ya ngisi-ngisi. Kula iki kundange cahangane gecek dilek-lek ndang wis. Ya, Truk. Heeh. Singkirno, Truk. Ye. Tang lengkap sinandang ana malas kulo mapal sing dodoro Karno napa ten dawuh rama sing prayitna ati-ati mbung lepasake jemaring kowe mendi karo jemaringmu keduren mboten rama menika sampun pas jangga ora kowe keduren Karno kowe mendi mboten rama menika jangga jatine nglesan Wong dikandhane kuwi keduren Karno. Kowe kuwi keduren. Mboten Rama, panjenengan paturi mendel. Sika lek ngajeng, kula sampun matur, benen kula aturi netepi darmane kusir iki mawon. Sampun ngantos nyarupe darmane Senopati. Senopati ya Senopati. Kusir nggih kusir iki mawon. Oh iya, manut. Kacarita kaya ta mengkono nggih Sang Senopati ning Pandhawa panengah ingkang kekasih Risang Arjuna ingkang rikala semana nitih Arata Kyai Jaladara kinisuran kelawan wong agung Dwarawati Prabu Kresna mulat lepasing Wijaya Capa mulat lepasing Wijaya Capa pusakanira Prabu Basukarna mulat Narendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna sampai sakolong genjot wujuding kreta Kyai Jaladara
ingkang satemah kripto ginenjot mendat mendating oroto risang arjuna namung kenging lungsening rikmo jebol podo sanariko abang beranang medanamu jadi wangune Bramantya Koko Prabu kenging menapa paduka jeneng Koko Prabu nindakaken cidra cidra piye nyatanipun rata panjenengan genjot wekasan rata mendhat kula namung kenging lungsen kula Koko Prabu paduka menika jejering pamonging Pandhawa kedah ati kenging menapa paduka jeneng Koko Prabu tumindak culika dadi pun kakang genjot kereta iki mau mbok luputake mestinipun kakang Prabu lepat kedah ingkang jejeg kedah ingkang jujur nek aku jejeg kowe mati nek nganti pun kakang iki jejeg pun kakang ora rumagang gawe kretane ora tak genjot kowe mati kula pejah purun senopati perang menika pitangipun namung kalih nek ora urip ya mati pitangipun namung kalih mukti utawa mati menang utawa kalah namung kemawon Koko Prabu kedah kang adil kusik to ketoke sak klebatan capmu iki kaya bener ning ini nak diteliti, jadi kowe iki ora bener. Lha dipun kados pundi? Coba pikiran. Nek kereta iki ora tak genjot, kowe iki kelakon tratas pedhot gulumu. Mesthi kowe iki lara gedhe temekaning pati. Mongko Janaka kuwi ya klebu titisen Wisnu. Wisnu binelah panitise dadi Kresna lan Arjuna, kembang lan sarine geni lan urupe. Sesuk jalan mbanane nek kowe mati aku kudu mati. Moko Bratayuda iki urung rampung. Ayo sapa sing arep utuke? Wis gage. Sapa sing arep bacutke nek aku mati kowe mati? Wong bodho senengane kok ngeyel. Arep ngajal meneh. Koko Prabu menapa kelampahan kula wirah. Wirah piye? Inggih menika lungsen kula. Jobol Koko Prabu. Lah terus kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu kedah ndandosi kula. Oh, ngono. Pak Senopati kok berani tenan. Ya, ya. Ya wis ayo tak dandani. Jadi tak paringi topong kencana kaya gemane kang Raka Prabu Karna mung kaceke Arjuna tanpa nganggo praba iki pancen sengadi pun kakang paring busana kaya mengkono kuwi mau karben kembar lha ya iki kang sinebut Karna tanding tekse wujute mirip kaya adipati Karna
makaten koko Prabu. Ya, nyomong bae jadi. Panti-panti dawuh kang pun kakang. Yen keng roko nitih rata kuwi numpak kereta, yen to keng roko darat, kuwi ya kudu darat. Ngestaken dawuh koko Prabu. Dadalah. Lah, ra apa to? Wonten menapa Rama Prabu paduka gumujeng? Lah sapa wonge sing ora kudu guyu? Halo. Jemparingmu ora tumama. Sebab Janaka isih urip. Tekse jemparingmu mau ora kena karo sing mbok tuju, mung kena lungsene jebol. Rikmane Arjuna. Rama Prabu. Jalaran Kakang Prabu Dwarawati menika cidra. Cidra piye? Ratanipun Kyai Jaladara dipun genjot ngendani kaya gawaing jempare. Lho, wong perang Wenda kuwi kena hukume sah. Arep neng gaman Enda kuwi entuk dingkluk apa dangak apa jungkel apa jempali kena-kena wae golek slamet. Nah, tetane mono sing ora gelem nampa marang panemune Wijan iki kowe kan. Upama kowe gelem nampa panemuku kowe pendeka. Mati Janaka. Ya ngono apa ora? Nek kowe gugu karepmu dhewe rumangsamu kowe bener nyatane ora bener. Isin aku, isin opate kaya kowe. Wis kusirana dhewe ora sudi aku. Sang Arjuna semuka manungsa niro sawangnya gendreh memanis duh koko Prabu jimasa sembahan ulo koko Prabu pekunden ulo sak sampunipun ukul pepanjian kelawan paduka kakang Prabu ngawonggo kula inget pawentian dawuh pangandikanipun kanjeng ibu Dewi Kunti Taliberata koko Prabu kepareng dinten menika kakang Prabu panunggal kelawan ingkang ngrayi para Pandhawa mboten wonten ceceking manah ingkang ngrayi para Pandhawa nedya peparangan kelawan paduka kakang Prabu ngawonggo kula atur inget kados menapa penggalipun kanjeng ibu Dewi Kunti Taliberata menawi ngantos kula lan paduka bondo yudha kakang Prabu kula aturi ngemat dumateng pangandikanipun kanjeng ibu Dewi Kunti koko Prabu. Aduh kadangipun kakang yai ya kaya ngene iki alane jibahan senopati ya ning kene iki ing atase aku iki isih kedunungan rasa rumangsa aku iki menungso dikeparengake duweni rasa pangersah pangresula. Ya iki mau dadi. Tumanjari tembung maju luput mundur dosa ya ning kene iki. Janaka. Marmo yen to pun kakang dalasan siadi mikirake bab perkara lelakon kang kaya didhawuhake Kanjeng Ibu Dewi Kunti Taliberata.
jeneng bebecer lelakon bebuang waktu. Arjuna. Wolawali pun kakang matur ngersane Kanjeng Ibu Yodi. Upamane Syadi temekaning pati Pandhawa tetep 5. Pun kakang mati Pandhawa ya tetep 5. Ora ana paugeran Pandhawa kok 6 ku ora ana. Mula kang iku jadi, yo wis ayo. Ora perlu getune lalakon sing wis kawuri. Upama aku iki arep luputake, luputake sapa? Jalaran kabeh mau kudu ditampa kanthi peninging cipta. Mula Janaka, wis aja nganti kesuwen. Saiki aku karo kowe kudu nyisihake bab perkara sungkeming marang ibu. Kudu pernah kapan sungkem karo ibu, kapan Senopati nindakake kewajiban. Kudu pilah Janaka. Dari pun poro pandu sangat pangemanipun wondini menawi kakang prabu ngendiko mekaten ku namun dedere kepareng paduka kakang prabu yo jadi wis ayo netepi dijering Senopati pun kakang pamane cilik loro gedhe temekane pati pun kakang yo wis rila legawa lae terusing batin semanten ugi kula kakang prabu bagus yen to pancen ayo tindake bareng-bareng jadi. We'll be right back.
Arjuna. Mundur Yayi, mundurno keretamu Arjuna. Mangkono kablesek wonten ing ngembel ratane Prabu Karna nggih Rata Jati Sura nadyan kinethok karusane Prabu Karna ngungkih medaling turangga saking ngembel parandene saya dangu saya ambles saya ambles saya ambles ngantos kodeng raos penggalih nate ngamoga Prabu Karna mulan risang Arjuna ingkang wis ngasta jembari ada Yayi Pasupati. Kakang Prabu Karna untuk mengrampungi badhe kula lepasaken pusaka kula Yayi Pasupati Janaka iki Bratayuda dudu perang ampiak amur-amur Bratayuda kuwi perange ya adu arep nyododo ndidodo nadyan pusakamu Yayi Pasupati mbok tibake Karna kenek ngendi wae mesti temekane pati ning nek Karna ki mungkur ora wuru kena gigire upama Karna kuwi mati, kowe ora bakal dadi senopati sing kuncara, jalaran kowe nyolong aku. Tuk muni bakke jebaring saka mburi. Ayo mundur. Lajeng kados. Engko nek Karna kuwi wis noleh adu arep lagi tamakno. Nek kowe kurang percayani, mengko tak pancinge kakangmu Prabu Karna. Sidam sekaring dawono langgeng. Oh Yayi Karna, Yayi Karna, kok epeh temen bebudenmu? Kok cethek temen nalarmu? Yang ngatasé kowe iki senopati magute ngayuda, kowe kuwi mung merduli kelawan pusaka lan titihamu Rata Jati Sura. Saiki regane Rata Jati Sura iki pira to nek karo jiwamu, jiwaning senopati agung? Kowe iki traiku sumoro besi maduwi jeneng atompo tedeng andono mari. Lah kok dadi patrapmu kaya mrono pancen kowe iki padune kowe iki jireh. Yo. Kowe wedi mati. Nek kaya ngono kowe aja sumbar. Ora jumbuh, ora sumbut karo ucapmu karo sumbarmu Karna. Jare karo kepengin nugel gurune Janaka. Endi buktine? Janaka. Ing ngatasé kuwi mung sak sumbar bae kok nyilih suarane wong liya. Apa kowe ora iso sumbar dhewe? Jadi sing cethek nalare kuwi Karna apa Janaka? Ora watak. Yen to Prabu Karna kok kudu dijangka ora watak aku mikir ing matrat. Ayo. Yen to pancen wis senopati Agung Arjuna. Ayo. Petukno kridhane Prabu Karna. Aku ora bakal kuncat saking palagan. Aku iki ya jiwane senopati. Aku netepi dharma, aku nitih Rata. Ya sak bejo-bejo ngungkih Rata ingkang kabeh sekali kembali iki. Aja mbok anggap aku jireh getih wedi mati. Hey.
Sila, Prabu Karno, Pasuseno. Sumorot netrane panjajah lintang rino. Kaya tuh kendelane Prabu Pasukarno. Riwut nyomang kono mulat Risang Arjuna. Engkang wis mentang gendewa. Cinandangan jemparing Kyai Pasupati. Ingem batembat merit suarane kaya putung-putungo gendewane. Lumepas kebrat kaya kilat, kesit kaya tatik. Ngengingi jatining lesan. Janggalira Prabu Karno tugel tel padha sak nalika. Mengawis saking landheping pusaka nadyanto pedhot janggane Prabu Karno parandene taksih tumempel. Dlorot lepasing jemparing kaya datan kraos kalamunta janggane Prabu Karno wis pisah kawanggane. Jadi, aku kadang merdu. Aku sedulurmu tua dulu. Iki pungkasane ketemu ya, Jadi. Iki pungkasane ketemu pun kakang kelawan Siyadi Arjuna. Pun kakang kepengin ngrangkul karo Siyadi. Maju mrene Arjuna. Pun kakang kepengin ngrangkul ngayani ro Jadi. Oh. Ngrangkul kalian kula wekasane pepanggihan aja mundur Koko Prabu kejem ing atasipun Kakang Prabu Karno sampun gugur badhe ngrangkul kok boten dipun parengaken Karno iki wis mati mboten Koko Prabu kula wau taksih saged ngendika sing guneman kuwi dudu Karno lho Mas Padang Mas Padangno keris Kyai Kala ditip wonten sekiran gawan nek ora percaya ayo maju maju menawa ora mati sampeyan oleh to kakang ayo mundur pocap kacarita pusaka keris Kala di tekan ada pur jalak wis modot sekilan dawane kene-kene pusaka paringan ro ingkang rama jawata ing kaca ngirang sang Bang Bathara Surya kawanguran wewadine kelaman sang Bang Bathara Wisnu pusaka kala dite medhar saking rangkane pangsul mring kayangan kaca ngirang oncat saking rangkane pusaka keris kala ditekakan dapur jalak yektine sang Prabu Karno taksih wonten ingkang den arantos kaya isih ana sing dinteni kocap nenggih kusumane kayu Dewi Prita ya Kanjeng Aratu Jimat ya Dewi Kunti Tari Brata dupi uninga kalamunta ingkang putra sang Karno wis gugur menawa madyane palagan jerit ajleh-jleh Dewi Kunti nanging Prabu Karno kaya mesem eseme Prabu Karno sungsasmita kalamunta nedya sungkem marang ibune nanging datan anggraita kalamunta mustaka pisah lawan gembunge
Karno, Karno ranyono kaya mengkono lelakonmu Karno. Karno kowe anakku yo nggih Karno. Iso sungkem karo ibu wis gugur ana majane palagan yen ngono aku sing luput Karno, Karno wiwit cilik aku ora iso kula mentah karo kowe nganti tekaning diwasa wis sing kula mentah wong liya ibumu luput Karno, aku sing kleru Karno, kowe ora dosa kowe ora luput Karno, sing dosa ibumu Karno. Aku ranen ibumu yongkir Karno, Karno. Saiki arep nyritake sapa meneh. Eh wis entek. Oh, ngono. Eh la yo tripama, tri telu pama iki tau geran. Ra wis genep telu to iki mau. Ngono. Ya Kakang Tejo Mantri, Kakang Togok, aku karo kowe iki mung nekseni lelakon. Lelakon piye dile yo mung dilakoni ala becik bener luput swarga utawa neraka. Kuwi mung gumantung ana pakartine dhewe-dhewe. Kabeh iki wis padha ngerti. Dongane ya wis do apa, do Gusti. Kula mugi-mugi dipun paringana kanikmataning donya ngantos dumugi ning akhirat dipun tebihna saking siksa neraka. Iki wis do apa kabeh. Ning ra ora cukup diomongake to. Kabeh kudu nganggo ditindakake. Swarga kuwi ora susah dibengoki. Ning ayo tumindak kang bener becik kang tumuju marang katentreman lan karahayon. Muga-muga tripama iki dadi paugeran ya Kakang Togok.